Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nandintia Faradila Tunggal NPM 113 saking kelas sekawan C PGSD Universitas Muhammadiyah Magelang. Badhe nyekar tembang pocung laras lendra padet manyura sugeng midhangetaken. Titilarasipun nem nem molu cici ciro nem nem molu ciro nem luroci ciro cilu roci roci nem lulu molu roro cinem lumonem luro ngilmu iku kalakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya putya pangekese dur angkara.